Hey guys, it's me again, Leonardo Edwin. What up? Selamat pagi guys. Hari ini, bentar aku mau kasih lihat jam dulu. Ini masih jam 9 pagi. Hari ini aku mau buat challenge ngomong bahasa Jawa. Ini udah pengen aku lakuin dari dulu banget, cuman baru kesempatannya sekarang. Dan nanti bakal ada Dilon juga, dia masih di dalam kamarnya. Kita bakal coba sama-sama pakai bahasa Jawa seharian. Jadi satu hari sampai nanti malam, oke? Okay? Nanging. Nanging ngapunten sanget, kula mboten saged kromoan, mboten wonten darah Jawane. Amarga niku wis lah yo, gak apa-apa lah yo. Ngokoe yo. Jawaku iki lebih ke Surabaya ya, jadi Jawa Timuran. Oke, okay? Wis campur-campur Indonesia sih tek gak apa-apa lah yo. Gak ono panganan nih. Wis lah tak enteni Dilon tangi sik. Tak takoni ndek. Guys, update sekarang jam 10. Aku barusan tur maneh. Akeh gawean turu. Tak gawe Milo ae lah yo. Ombe Milo. Milo. Akhirnya metu teko kamar, guys. Wilujeng enjing. Iku Sunda ta? Iya. Jawane opo ya? Mangan siang opo kene? Kurung masak lho. Dino iki full Jawa kabeh yo. Jawaan. Aku. Masak. Teriyaki. Tak enteni yo. Tapi lapar. Iyo. Aduh, enggak bisa ngomong, sumpah. Saiki wis jam 10:30. Tak gawe sik. Tak kerjakno gawean sik. Engko jam 12 Joya arep rene kene masak rame-rame. Jam 1 ta? Jam 1. Yo. Smart. Yo guys, iki wis mau jam 12. Gawean sik gurung mari. Tapi iki wis luwe pol. Joya saiki ndek. Oh iya, Joya saiki ndek dokter gigi. Habis itu dia bakal ke sini. Mari kene, wes sak kene. Kok lu bisa Jawa sih? Lu orang mana sih? Saiki. Potong bawang. Medo ya, Mas. Oh, medo bisa. Tapi ngomong beli baru. Ora iso. Papa, Mama, kok nggak pernah diajarin ya? Aku yo bodoh, Mas. Opo? Sinau dewe. Aku lho gak ono darah Jawa nih. Tapi kan emang lu jago bahasa. Aku tuh lahir ning Cirebon. So, dadi ono bahasa Cirebon, bahasa Sunda, Jawa. Belajar apa ya? Cinau. Oh. Susah banget. Oh, Cinau. Ada past tense gak? Gak ono. Aku sinau bahasa Cirebon dari kelas dari SD.
Teko SD. Oh, teko SD. Sampai SMA. Tapi enggak bisa ngomong. Jawa juga. Orang tua orang Jawa. Enggak bisa ngomong juga. Maafkan saya. Muka gua cocok kan? Kaye kula. Ngomong apa tuh? Cirebon ya? Raine kulo. Oh, Raine kulo. Jawa. Rai Pual. Oh, Jawa Pual. Jawa Pual. Gak apa-apa, kon goleki bojo sing iso ngomong Jawa ya. Yuk. Yuk. Ben anak-anakmu iso sinau teko dhek. Iso sinau teko dhek. Bisa belajar dari bojomu. Bojoku. Good. Wow. Okay. Delon guys. Resep Delon. Iki resep sopo, Mas? Mama. Mama iku sopo? Ibu. Ibu ne awakmu ta? Nggih. Nggih. Kalian tak picikno iki bok coy. Iki jone apa yo? Sawi ta? Sawi. Sawi ijo. Sawi anakan. Sawi anakan. Jarene Dilon. Yo. An emergency has been reported in the building. While this report is being verified. Are we supposed to go? Saya ini gak garuh ono opo ya. Tapi ini ono fire alarm. Ketoke dhewe kudu metu saka kene. Piye guys? Ini pertama kali sih. Yo guys. Ini ono emergency yo. Emergency ku opo yo? Darurat. Kanahan darurat iki saiki. Metu kono belok kiri lurus wae. An emergency has been reported in the building. While this report is being verified. Jarene mung tes tok, guys. Tapi lumayan mengganggu ya. Bawang, bawang putih, cabai rawit. Sayure iki wis dadi ta, Mas? Wis. Oke. Bukane aku ora peduli, tapi pancen kodemu angel dipahami. Ngomong wae kabeh opo anane ben podo penake. Tak upaya ke kabeh penjalukmu, tapi tolong ngertiin kahananku. Aku dudu urunan balungan gede. Bok yo simpul senyum sayang. Ben aku semangat berjuang. Ojo nuruti gengsimu. Jelas-jelas aku ndak mampu. Kok yo simpul senyum sayang. Ben aku soyo tambah sayang. Wah. Terus lu belum capek tuh? Dikit. Dikit, Mas. Pasti atlet 5 ya. Tadi kalian lihat sendiri, guys. Berapa? 6. Kecil-kecil. Ya, cile-cile cabai rawit. Iya, iya. Crazy, guys. Crazy. Boso Jawa ono iki, guys. Nek misalnya orang bersin ngono ya. Hacim.
Bless you. Mono. Kono. Alhamdulillah. Oh. Nah, perfecto. Astronom. Iki, guys. Masakan Oma, tapi kualitasnya restoran. Yo pora. Nggih. Nggih. Mantap. Iki gyozaku. Us. Crunchy, crispy. Di bawah nih. Good, good, good. Lembut ning atas. Wes. Mantap. Iki sayurku, guys. Tak kei bawang goreng sih. Gampang. Jadi wes teko ta? Wes tekan deh. Oke, bawang goreng. We have a lot of food. Sus. Wah. Dino iki coy, ono challenge yo. Challenge apa? Wah, lu nggak suka cabai-cabai challenge? Kok? Bukan, dudu. Kon niku kudu ngomong Jawa. Jawa. Hmm. Saben dino Jawaan. Yo wes. Yo, toko saiki yo. Mari ngene Jawa kabeh yo. Yo wes. Oke, sip. Kene arep mangan apa, coy? Wah, enak. Teriyaki, bok choy, kyoza. Mendoe mentu ya. Mendoe mentu loh. Jowo ne. Tapi ben. Kyoza. Aisep se. Hmm. Enak pol. Enak pol. Dil segumu sak piro? Cukup deh. Emergency has been reported. This report is being verified. Please proceed to the nearest stairwell. Kasih etalai. Lek misale, Dilo nambe aku dodol panganan iki kabeh. Kon gelem tuku gak? So in Dilo and me. Jualan. Oh, jualan makanan ini laku gak? Bakal beli gak? Oh, bakal beli gak? Beli yo, tuku yo. Oke, guys, saiki wis jam 2:30 ya. 2:30. 2:30. Iki wis mari mangane. Iki gawe engkok bengi. Kene arep metu mangan dessert. Dessert itu pencuci mulut ya, pencuci lambe. Sekalian melaku-melaku. Piye hawane? Adem toh? Dingin ya. Adem. Ya, Dil. Anginnya suwir-suwir. Suwir-suwir. Apa sih? Berkat? Sepoi-sepoi. Sepoi-sepoi. Oh, sepoi-sepoi. Seliwir-seliwir. Ya, seliwir-seliwir. Anginnya seliwir-seliwir. Yo. So adem po. Adem yo. Nanas green tea. They specialize in green tea. Oh, green tea kabeh ngono yo. Green tea cake. Green tea cake kabeh pokoknya. Pokoknya sing ono grinti-grintine lah yo. Heeh. Iki piro, coy? 1 3 4 45. Hmm. Iki punya Dilon. Iki piro, Dil? 56. Wes. Cakep. Hargane piro? Segiro? $1. No. 12.90 something. Oh. Rolas. Rolas dolar, coy. Iya. Yeah. Wes, mahal juga. Mahal sih sana, guys. Tapi enak, coy. Enak. Tapi kok iso makan, coy? Nek gigimu ono sing ilang ono. Dingin gak ngilu. Oh, gak ngilu ta? Ngilu cornflakes. Tapi aku paling suka cornflakes. Oh, alah, oke. Okay. Jajan mrene go gawean, guys. Kecil yo. Oh, gawean ya? Loh, kok kan ada green tea nih? Iya. Walah. Caranya nih cheers, tapi luar. Iya tuh. Yuk. Scoopnya bedo, guys.
Yo, cheers. Siji loro telu. Ono. Saiki jam 4:30 yo. Ini arep nang kono Nordstrom. Arep ndelok apa? Lihat apa? Heeh. Celana sing sepatu buat temen Eke, temen aku. Katok lan klambi ta. Katok lan klambi. Iya. Oke, saiki mlebu nang Nordstrom. Iki kurang lebih kaya matahari nang Indonesia to. Matahari matamu. Debenham, Seibu. Seibu. Ah, oh, oke. Okay. Seibu ning GI. Ning GI ya. Yeah. Gak ono ning Cirebon gak ono to. Ora ono. Ramayana. Ramayana to. Bedo ta. Walah, yeah, bedo. Konsepnya podo. Iya, yeah, department store. Tapi kelasnya bedo. Kelasnya Joya iki. Oh, kelasnya Joya. Bukan kelas mamamu pada. Apaan sih? Kono ono barang sing gak cocok tak, Joy? Ndak. Sing gak cocok? Ndak cocok. Iso tak tuker. Tuker tit. Tuker. Jujur biar bisa shopping kayak ginian tau, itu makanya gue pengen punya anak. Kayak. Kon iku wis cocok jadi nona. Nona Belanda. Uy, uy. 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 Kono ro kimia farma gak? Weru. Apoteke sing di Indonesia to. Semangat bahasa Mandarinne kuwi opo? Cayu. Ya, iya. Cayu. Cayu. Ini kece banget. Waduh. Wes tekan Wajimaya. Ape belanja. Kiri. Sesok dhewe kape masak nasi Padang. Sing gede porsine, sing enak, enteni yo guys yo, oke. Jadi saiki tuku bahan-bahane sing gawe nasi Padang sesok. Oke, guys, tak recap yo. Iki ono cabe sing gede, ono cabe sing cilik, ndi yo. Oh, iki. Cabe sing cilik ijo kabe yo. Iki gawe anu, sambel ijone. Nah, iki dek kene gak ono anu, gak ono daun apa? Daun ubi, daun singkong. Lak ngono dhewe kanggo iki. Oke. Nah, iki kacang panjang ambek kubis. Iki totale $45 yo. Joya kape mulih nang omah iki 27 menit yo. Oke, Joy. Suun yo. Suun. Oke. Tolong Mas. Oke. Bye bye. Oke, guys, wes tekan omah yo. Iki tak beresno langsung yo, tak lebokno tempatnya dewe-dewe. Permicinan. Iki wajib. Iki pitik. Pitik yo ya, bener gak sih? Pitik tuh ayam. Habis. Iki lho, telure wes entek, guys. Luera. Nggih. Oke, guys, saiki jam 7:30 ya, guys. Iki panganane. Sisa sayur, iki sisan daginge. Ambek barusan tak goreng telur, tapi segone entek. Jadi Dilon barusan masak meneh. Aku wis adus Mas Dilon. Wis adus sisan iki mangan sisane
sing tadi. Pokoknya gitulah ya. Sebentar lagi kita bakal istirahat, jadi wes mari challenge sukses. Walaupun ya gagal-gagal titik lah yo. Gak gitu iso ngomong Jawa, guys. Makan aku yo sisan. Tapi ya gak apa-apa, at least kita sudah mencoba yo. Good job, bro. Next, mungkin ada challenge apa lagi? Silakan taruh komen di bawah, mungkin pakai bahasa Sunda ya. Thank you sudah join keseharian kita ya. Semoga kalian suka video kali ini. Keseharian Wong Jowo. Yo, keseharian Wong Jowo. Ning Amerika. Amerika. Bisa, bisa. Ya udah guys, semoga kalian suka. Thank you guys for watching. Dadah.